Halo pemirsa, ketemu lagi Ibu Salsa ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Ibu Salsa, komah langsung bablas ning ngene Mbah Parini pemirsa. Di Salsa wis tak papak langsung melayu mbek kanca-kancane ndelok barongan. Iya, krungu kok kene suarane. Tapi Ibu Salsa ra iso ndelok barongan dhisik soale acarane barbarongan iki engko langsung ndangdut dadine tak ndelok ngene Mbah ni piye acarane. Wes ngiki acarane Bu Isasa, pokoknya vlognya itu disambung-sambung apa-apa pemirsa, yang penting hari-hari ini Bu Isasa ya. So, gak terima kasih banyak. Saya lali dibantu subscribe, like, dan komen. Duh, kok ora enek wong bani? Loh. Kok wis nang sendang? Wah. Wis do ndelok dangdut pemirsa, ndelok dangdut. Wis do ndelok barongan tak bablas metu guritane pemirsa. Soale kan metu guritan kene ya kan nek pemirsa sendange. Sing diresik ingin ane neng vlognya Bu Isal saya. Oh malah wis dan delok. Sido masak apa ora? Jadi masak kanggo acara kawan. Ya sepiki beneran pemirsa berarti pemirsa takjak delok barengan oke. Kono. Ini metung guritan Bu Isal saya pemirsa. Waduh waduh waduh. Duh. Sandung sandung. Oh iya enggak no. Ya pemirsa ya sak mararana sak de salsa mbah neng ndi tak golek aneh ya pemirsa ya. Ki metu nguritan. Halo. Oke. Halo kesel pemirsa. Golek mbah ni aku. Neng ndi parake wong e. Oke, siap mbak, siap. Kita mampir lo ya. Oke, siap motor dulu nomen sampean.
Ya, oke Mbak Pinky ya. Oke okay. Oke, okay. Aku tak mantau sik. Kayak gini jajan ayo monggo. Ayo Mbak, ayo. Ih, ngadai jajan sik kanggo kawan itu gase ya. Sing penting wis tak tontonke kuwi mau barungane ngono kuwi pemirsa keramaiane tok. Engko nang vlog-vloge YouTuber tetangga derek yo akeh. Soale akeh sing ngevlog rene ya pemirsa ya. Gue Sasa vlognya wis amburadul. Soale gue Sasa iki ibaratnya kanggonan ya Mbak Im ya. Iya. Ya iki ibaratnya kanggonan dadine kene yo masak kanggo acarane. Oh, barungan biring mau wis dimasak wis dulur-dulur. Iki karek notoni jajan ning kene Mbah Ni ya. Wis ayo ikuti terus. Ya, ayo kita pulang. Nah, pemirsa ya wis iki soalé ranggo tripod ya wis ngene iki ya. Sak-sake. Mbah Ni ra ketok. Gimana? Nang ade iki dibenani iki nang ngene. Kaduse ronane iki nutupi. Ada jajan pemirsa ya. Ana risoles, ana iki apa jenenge Mbah sing iki? Wis. Onde-onde. Iki apa lah jenenge sing ngambo iki lho? Pastel. Pastel. Heeh. Ambek iki apa Mbah? Mendut. Mendut. Lemper. Lemper mendut. Lemper. Pastel. Reno papat, limo aku wae sampe pemirsa ya. Heeh. Iki Mbah ya bener. Diadai pemirsa aktivitasnya ngene iki. Cara wong kanggonan iki ya repot pemirsa ya ora iso los nonton ora iso ya Mbah. Ora apa-apa sing penting bahagia. Mulai diadai iki Mbah ni sing ngadai, ngadaine rungan. Isine engko tak duduhi pemirsa isine apa ae engko tak duduhi. Tak kasih tahu ya. Aku sih jek nonton-nonton iki. Iki wong ya buru-buru pengen ndang melu nonton. Iya, ketinggalan bak reokku mang lho, piye reokku. Ya tapi piye neh wong paribasane kene tanggung jawab. Iya Mbak ya. Iya. Tanggung jawab iki besar kok. Wong sing duwe omah iki kudune tanggung jawab. Tanggung jawab iki nah, kanggonane ning kene, ning nguri omah. Iki piye iki? Nek malah mbek pikiran ngeblank ya. Kenapa ora iso? Tak golek bolongan. Ini tak review isine, ketoke durasine kok nganu ini cukupe sak ta, Mbah. Tak dudohke pemirsa. Isine ngene iki pemirsa. Oh. Satu. Sederhana. Dua. Oh, iki ya ngene ya, tak dudohke ngene ae. Ana akuane unde-unde ya. Wis isine ngene. Kanggo seneke monggo. Mbah iki maskerane wis ora kenal ra bareng pemirsa maskeran. Wis isine ngono mlebu sasa ra ketok ben ra popo. Nyawang mendina wajahe ibuke sal-sal. Blenger. Wajahe kaya kuntilanak. Blenger. Bisa diomong-omong dhewe disaur-sauri dhewe. Tarah wong ngeplok iki yo ngene kaya wong edan anyaran ngomong dhewe no ya pemirsa. Sing dijak omongan mbuh ning tinggone cuma piye ya carane? Jadi seakan-akan ini berteman tapi jarak jauh ya pemirsa ya. Siapapun dimanapun berada. Halo. Ora iso tak sebutno satu-satu pokoknya semuanya sing ndelok vloge Bu Isasa semua tak doano sehat walafiat. Amin. Yes. Pokoknya dungo dinungong nek pemirsa ya nenek lera-klerune ning vlog atau apa iki mau ndelok barengan sedelok iki noto-noto wis engko ikuti vlog-vlog Bu Salsa selanjutnya pemirsa ya. Pokoknya salam sehat, moga-moga dilancarkan segala urusannya. Amin. Walah ala situ. Situ. Mampir. Mampir kenapa? Anakku wedok. Eh, sekolah ya. Aku baru dijemput tok. Salsa wis main. Yo meh 10 lebih 10. Monggo. Sekolah nek Mbak Romo. Yo sampean Mbak. Ya wis sampean Mami. Heeh. Ana sarung. Nek ning ngopo kuwi? Ini gini Mbak Farah. Podo mbek anakku kelas 8 iki. Sing iki tak ditepo titik iki, Mang. Iya. Ngumpet. Budine sambuke. Iya wis gedhe cintai. Wis dul pemirsa. Oh, saya Mbak Yem.
Gar. Jek. Oh, dandute ora teko ya koke. Paling kita bertiga tok pemirsa, sing liyane do duwe anak cilik nunggoni anake wis aman Soleman. Nek terapopo ngadeg-ngadeg tok pemirsa. Ngelbok nang ngene bingung yo, tapi nek ora ganteng kok sak awas ae. Yalah wis ahem. Aja ngomong ngono. Kok ngomong wong ganteng bere ngajer ajer. Padahal ning ngarepe kok yo angel meneh. Reno-reno dadak Mbak Suliem sing digonto. Wes Mbak Bani. Kok kuadung nang Mbak Amah malah nemen ngene. Gojlokan coplok. Mau nak makan kuih pak Mbak? Mau mulai piye lah? Yes, sama. Sampai mau meripati saya normal. Halo pemirsa, iki alhamdulillah wis bar ditoto. Nah sekarang ini ada ini sapaan. Iki seneke sik pemirsa wis diadai kengko wis dilanjut apa meneh iki ditutup lawange metu nguri Mbah Ni. Iya. Yo main Mbah Ni pemirsa ditutup kene metu nguri ta, Bang. Ngono ya wis engko aku kandhanina ya. Iya. Paling kok. Halo. Rumpuk. Ngelumpuk. Ya. Ya sob pemirsa ya, ke video ini tak tutup semene engko lanjut apa meneh ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yes. Raja koyone Mbah Ni pemirsa do turu. Oh, iki jenenge raja kaya pemirsa. Ngene kok meh nutupi video jerene glanjur ae lho. Jeruk Mbah Parini, wah. Mbah Parini nang guritan duwe jeruk. Mbaknya masih ora sabar pengen delok. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Ya wes dang. Dia gak sabar main delok imaknya jadi. Ya wes. Ini jeruk Mbah Ni. Wes ayo. Mbah ya. Wes dilanjut apa meneh pemirsa ya. Oke.